Telunjuk. Bu. Telunjuk. Iya. Enak teman telunjuk malah nggak gorep apa. Kang, ajak kayang konon, bagian kayang kanan ke prajurit sampean. Bu, timbati kebutuhan. Ada ini gotong wedang, masak sap. Telunjuk di suatu saat bakal diutuhkan. Ya bang kamu kon, ajak layar sehingga tugas itu diumber. Oh, ya tugas ini. Ojak kusku mendi harian ku ya. Waduh, kawe kengelan kini. Anak tora, anak belit. Anak belit. Anak belit. Gula tenang nanti. Masa iya gula tenang jeneng. Anak. Ayah syukur hari anak mah. Aduh, anak cek kang. Nanti. Anak. Apa? Anak. Ya kita takut takut mah. Aduh, gureng ya batu. La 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 la. Coba aja pada guyon. Anak suara maka. Ya bang anak suara mesti anak bocah. Ya iya. Singit mau ya centel centul dewekan brangsang-brangsang suarane laka suarane dus wong laka suarane wedus sabar jika sabar aranet nyunyungi kurang wonge si sepuluh kurang siji sira kudunya dari utut dulu utut dulu lah utut dulu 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 utut udut dulu, udut dulu, udut dulu, udut dulu. Entas mangan paling enak, udut dulu. Tangi turu paling enak, udut dulu. Esuk-esuk paling enak, udut dulu. Udut dulu, udut dulu. Udut dulu, udut dulu, udut dulu, udut dulu, udut dulu, udut dulu. Esuk-esuk paling enak, udut dulu. Tangi turu paling enak, udut dulu. Entas mangan paling enak, udut dulu. Udut dulu, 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 udut dulu. Hahaha, ibaratnya singkat. Oleh sing di udute enak e sirane ngomongne ambre jelas ngejake blok kita ku njaluk kudu ning sira gendenan udute ku gendenan blok goblok yen nyora endi udute ah endi udute aduh kalau ngomong aja muncrat-muncrat pilih sinyo ampun agak gitu pilih sinyo koplok sini tawat sendal gini ya Allah sambungan gini aku takut lulu koplok sinyo mau dibuang iya apa ngecet sinyo aku batu ini aku singet mau aku tekan kene aku singet mau sinyo jauh tekan aku singgi blok siapa nih sinyo aku jauh tekan aku singgi iyalah ah iya aja pecah bu
dia aja. Apa sih pol? Sirah aku sing di. Siapa nih? Sirah aku sing di dokter kaku blok. Iya lah, budek ya, budek. Budek je. Sing budek kita tak sirah. Apa nih? Sing budek kita tak sirah. Sing budek siapa sih yon? Sing budek siapa? Cepik je sing budek. Blok. Kita kutakon nih sirah. Sira aku dokter aku sing di blok apa blok? Iya lah, sing mau ya, iya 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 lah, bocok. Iya sing di sini nega. Sing di sini nih, ya jahat ya budek ke. Nah kalau sira, sing budek siapa? Siapa nih? Sing budek siapa? Gembor lah. Blok tak sira bor. Hey, kita aku nih sira. Iyalah ya. Iya aja. Kau tak aku sing di siraku. Siapa nek? Sira kau tak aku sing di blok, blok. Beli gelem modar bocah iPhone. Iya, beli deh. Di waris Reya. Ci. Wah, sampean ngarep-arep berarti. Ngarep-arep rapi dan telunjung. Nyung sirah kota sing endi wong ganteng biasa represi apa apa kan mau ke apa kadesi apa kan wah apa budek ya refleksi oh dadi mau kecebok entas refleksi. Ih, hari keplek sudah jabur apa? Iya, ya apa manis? Tuh, om silpon luka. Oh, entas basuhi pakaian, gak serak busur. Itu, tuh, jadi apa sih? Re, pe, si. Ya, kerungu beli. Kita mau jawab kerungu, refleksi ku. Si rek rungu beli apa je? Represi ya barangnya kan si konon si rek kayak uang bar represi yang gedik ya kembur galak ya nah ya ada teh di desa kene desa ne uang nakang beligo sih siapa? Setelah nakang beligo ada beligo tak? Mungkin ke ruang kubu lagi apa? Lagi refleksi aja kemuyu takut kemuyu orang orang kemuyu apa? Garap mendik sirah aku beli barang korbatur tas ini mendik lah ya budak itu rasa sing refleksi oh repesi ya siraku kaya wong bae repesi kan gedhe ya are wong repesi ku arti wong ole merat wong sugian kader sira mangan dadak luru lawe dadak mancing repesi gedhe wah ya jahat ya wong Jawa ini arep wong apa wong repesi mah ni siapa bae iya beli wong hiburan mau seneng beli dati sirku benak kita ngomong konon ku ya karuan ya lawan benak ada panas apa kita nah biasa dagang semangka aja depan ya apa? Dagang semangka ini yang kita sari berapa buka siapa aja buka kartu apa bor? Kakak laten anak bor lah ini kembur ya kembur kembur ya di lagi datang jadi barang sirah ke aja srey sing srey siapa batu rira di jatuh teman baik ya aku nih batu teman baik cek
Ho, sewa. Lah, iku mbol ya lah. Sira kunci. Apa marci bol? Kira. Di mbol galak. Di semengan ngarep beli. Los ke bor di dieling. Lah, masa nimbu e kok. Lamun kini laka gembul orang bisa mangan ini. Anak teluk jual si kelek. Tadi gigi ngempan enak rapi ini. Iya kudu. Etek etek. Paingan ngeruhul ngeruhul makiten. Modal blok. Loh. Modal blok. Iya gembur ya. Iya cekurak lah. Cukup disirang. Tampan deh serbor tampan nih bu, buang. Tembok lulu, tembok lulu. Ya, gembur ya, cisra. Orang sih, yang rambut rambut sama plastik, jahat. Hehehe, lo. Diraku kenapa apa parkir ketik bauku ditabrak baik bener gua parkir makanya terurah orang rambutnya kecembung di kolom sebelok orang sulit sesuainya cukup ya cekurah nih loh loh aduh isap. Wah, parah. Tegel aja, Bor. Ih. Aduh. Parah, Gembor. Ih, blok kabe rata-rata. Ya sireku bener, Pak. Moko aja temenan. Bodoh doan karo baturku, Cuk. Ih, sing nebuk-nebuk dewek. Lah, siapa sing wong sih? Akang tali brata. Coba gamene ya. Wis. Waduh, ari delengaken. Lagi apa? Wis durung nyong. Blok. Eh, sirke bloke leban di. Ah, leban di sing blok. Blok kembo. Sirke temenan kok. Ya kene iki. Teh ta asli Balora sih. Kusi telepakku. Lah, sapa kudu sapa? Ya dia anu dewe ora. Lah, gembur puas. Kowe suke ning ning pengarengane nek rambutnya ganti. Engko rambutnya jarang. Eh, dong.
gembor pekayane dirusak di sini. Kowe suke nganggone apa? Rambute jaran. Rambute jaran. Iya. Si rambut tegelan karo batur. Si tegel sapa ora tegel ora apa-apa lho nyu. Belok kabeh bagi-bagi ya. Nyong. Nyong. Dibeluk beres sirane. Sapa nih? Maju. Dasar bocah mata orang dilemahkan gini. Apa? Ya, iya biasa. Ya iya. Aduh. Eh suka-suka nyajati barang lurusin telus telus sehat ya. Ih, ji, kita ngoblok dudu ngomong konon. Si ngomong priwis. Eh. Iya. Apa coba? Aja wara-wara baturira aja. Ya lurusin selawe lorok aja. Ucap ya jahat ya. Eh, jahat ya. Lebanti. Eh, kita ke ngomong duduk mengkonon. Eh, kau esok balik ke bareng. Ila kak, laka lampu eh. Apa maning zaman cakin, ake begal. Kira-kira ada golong-golong kubar enak orang nyong. Iya ya. Iya. Sing enak-enak lurung ya. Wis dame begal. Iya dame bewes nyong dame. Dame. Wis. Siapa nih? Sinakon siapa? Ah, potang beliku. Mana? Kangkung. Kangkung ya. Hei hei hei. Ya ampun. Hari wis mikir trunyungku keder dewek. Aja keder keder. Ya coba bae. Sing bluk sampean marake ning buruk. Maklum ye. Dare basane ya iki kedlunyung iki artine laumon kebek buah-buahan bekukul kepetik ora kawila. Oh konon. Senajan bocet desa. Ji. Seberapa ucah. Dicopot, dicopot. Oh. Op. Waduh. Susene merengkel. Aja op. Bulane gowo ke. He. Aja op. Sekop. Biasa skin. Dong tak biaya ada mah. Loh. Jahat. Ih, panci kaleng. Ora biasa ngarangan ora. Ubah pasawan ngojek, kare bengi ngojek ini larangan. Biasa mangkal. Mangkal apa? Yang ngojek kurang bot. Siraku, idane percaya kayak gembur ngojekku. Ari makan staf siun. Bareng karo pati kudu. Iya, Cak. Bener kok, oh, pancak kewurui kan yang sering mangkal kok. Oh. Yung, menega, arep ngomong penting karo sirah ya nyung. Siapa ya? Sirah nenek. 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 Terus tenang. Kita kan oleh tugas sing kakang tali brata, kokon kumpulin kene, sing dimaksud kakang tali brata iku, laka manik, dua tujuan kira-kira pecajar ini kembali kayak semula. Pipin maksudnya? Ya sira kan bengen ka api ning ya Gusti Prabu Siliwangi lawas kan sehingga kayak dene Mas Putra Walasungsang orang gelem dadi raja kayak dene Gusti Prabu Siliwangi ngayang sampai keratone digawa sira kan dadi satu kuen dadi harimau api. Kula dadi satuan. Semenjak kula dadi satuan. Astagfirullah.
makin dadi manusia asli. Kaya seri itu mesti aku nyuri. Sira ku suara sira duduk. Siapa nih? Iki suara sira duduk iki. Iya asli. Si bener kok. Iya. Ih, orang go remote, orang go motor. Ya pokoknya nganggo cesan. Ih, sira kaya MC-ne Siga Depok Pepinada. Belum tahu dia. Iya. Kita kan Depok MC. Iya. Nah, lamun MC pasti bisa nembang ya. Oh ya pasti. Oh ya pinter ya. Pinter. Pinter. Waduh, kabaran. Kok dikit sirap bisa nembang ku belajar ning sapa? Ih, ya api weru ya. Ya ora weru, takon soten ora weru. Ih, bung ini ya anak gue Rendi. Anak gue siapa? Rendi sing anak ning desa Munuk. Belum tahu dia. Ari Rendi mau gedung, awas. Rendi mari watu ABC. Rupo abu pucuk. Wes aja diladeni gempur. Wong ku Rendi. Belajar ning Rendi ku pirang taun sirakku. Yalah awas. Lawas. Iya, pirang taun. 2 menit satik. Ji. Sing bener aku. Masa belajar 2 menit sedetik. Sira belajar ning Kang Rendi ku pirang taun maksudnya. Dadi apa ning Rendi belajar mau? Temang MC ngapa segala? Wah. Belum tahu suaranya ya? MC ini coba nyong coba dites suaranya hadirin yang sekalian ibi kurang gede setipik kurang gede mani. Pertama-tama aku lah ucapkan kurang setipik mani setipik mani nyong masih kurang. Pertama-tama aku lah ucapkan lah dupe cengkok ambil enak setipik maning dan anjing bertawa-tawa gula cokol hahaha mati ini kan sirap siapa bener-bener mati nih ya kita tuh pengen rabi nirek ayo sih terus ke ruang dengan aku mau ke pegatan dan amprok maning bang kita ke marian ke wadon dolo sedina apa nyong ayo ada paribasane mau ngobrol genting dan anak pegot ya ya bener sekian kita si keputusan yaku Gusti yaku Senopati tadi berata perlu teka ning wilayah pejajar susina sedurungnya kita makan sudah bisa ngibur berinyum ngibur kak kene ya iya dong ya sekaruan kak satu retro nyong Kang Bliko. Mana Kang Bliko? Mamaku. Ana. Kang Bliko kemudian belajar ning Asrulani kan. Kang Brandy. Satu retro nyong kan. Satu retro nyong. Iya. Ayo Kang hormati Kang kene ya. Iya. Ya. Iya disebut di kabeh ke. Ana sedulur sira nyong. Iya. Kang Wanto, Wanto Pegok. Ya pertama-tama. Kang Sapa. Wah, pengen sik mau nganul bayar. Iya, wong nyanding. Samar siapa aja batur siapa batur trunyo aja di batu riwan tebak bawah kena riwesi bocek orang karuan orang yang akan wong celang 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 pokok nikene makate wong secek ayo kagok hormati kangge pak mama kuwu ya kalian mama kuwu nek Kang Bligo Kang Raden Sapa kena Kang Asep. Iya, kau Kang Asep. Kau Bapak Lurah. Kanggo Kang Raden Slotokku. Kanggo Kang Lurah di sih dalan-dalan-dalan Bapakku. Nek Kang Bigo. Ah, Jawati ana jalukan, Cek. Jalukan apa? Sing Nokwanti sedulure sira sing makan tapsiun ka karo sira. Iya, iya. Jaluke dibacakan. Iya, Nokwanti. Ayo Kang. Rame-rame Kang Bego iki digajak ndoko bae. Kang Plek Goge aja Nokwati sawerane gak nok ayah
ayo bacakan mereka ngapegok enakan beli sendane bacakan kunyong enakan beli wah ya wingi betok papat oh ya wis ayo ayo kang bligo awas yo mimpune lalu gak ngomong aku une ayo jalan-jalan dong jalan. Awas di wajahnya nampok Pak RT atau Ibu RT nampok Pak Begok anak-anak sebut dia sebut dia disambut terus Pak RT atau iya cukup sampai minggir aja suwe-suwe lawas hubungan oh lara hati aku kagak nyapa nanan nih beruntus pake sedulur deh aku kak Bligo kak Bligo tekan batin ngajak korupsi apa percuma kau ini cukup sampe ingkene kak Bligo aku nak hati ini gua kakak RT Aci-aci gedi talat-talat sampai tato talat-talat dung abos nokwati ayo nokwati sing ayu dewe nokwati nokwatur nung kabaran runyuk dung ikat runyuk oh mimpinnya dewi wong sing paling boral mimpinnya dewi oh kamu mimpinnya dewi punya dewi cinta lang rayu akhirnya lanang aku aku baca kene mimi dewi asik mimi dewi mimi dewi Khusus cerawas Ibi Dewi akan dekat bahan Pang Bligo Nyo tercuba kawin Mama Bligo maku Sambu Benike Mimiku Hei Oba Terus mi Sisa apa jenyo Mama Mimiku Mimiku Iya 3 juta aku masyarakat lo bener gak lo bener kape aku pemuda pemudine nokwati nya ketik nokwati tak tepuk oh Dewi wong sing paling hemat sing duwe tapi Bibi Dewi ayo kak Bogok sing duwe jati barang hodoh kak Bogok nyong kita lantai kesuwun kak Bogok Khusus selawasan
dekat banget yo terus aku berjumpa kali awas arep sampai di sing dhewe makan putih kang yo ning foto aku capri apa dalam apa kowe ho penesiran yung ake ini kune aku kok air teatok oh ini nya dewe disambung ya korban kepupuk ini nya dewe sama deh air teatok bu bikin ya kok bikin pada baik rik lawan sekolah tolo bener kok nama gulip ada sip jelas oh seru pasan ku hari ayo sana Arwah masih nganggu gaya kopacangan setapa mangan dari obat nawati hey boboto sing dhewe macan putih wong lu bener boboto versi patah bae sampe dek macan putih hari biasa macan biru ini macan putih pada batik lama hei hei harap gerik harap sifatku apa pengennya nak watik sudah macan putih sampai mulai bener kan aja susun apa kok Mas Bahar, Mas Gopek, yes kan kemakan pahit Mas Ojan, Mas Ojan aku kawer, cari Warsono kawer, gue bantu riak ya Warsono main boleh banget sampai ingin ya, wong mersi patur nuhun terima kasih ya, pemudi, pemuda yang hormati Glonyung ya. Orang disangka ya najan bocah emblesa nembangnya wele benak jih pokoknya enak wes aja dati hati dan dia mengerti iya yung apa sih tugasnya ngelikung kaya dene Gusti Tali Brata kita perlu ngejangin Gusti Tali Brata bareng-bareng ya yung ayo maka aja ketinggal karya yung nasi ketinggalan bebarengan rukun runtut rukun runtut seoyonan rukun runtut seoyonan mabebarengan mas gopet kang hormati mas gopet kang bayari mas agung kang hormati mas agung aja ngong lamun bidanas pinggir segera hari orang kena madilia makin lawas kulane makin nelara nanging ora bisa disabari ora bisa mati sabari salam kangen sinarang si mas gede mas agung sing duwe paok ora bakal lali ora bakal lali masa nawas
Ya Allah Gusti Kang Maha Olas Kelawan Asih, semoga nang tayongi segala keuripane Nyimas Sumbang Trancan. Iya aku duk nyegel tugu, iya lagu yang gak kena sianya nama nyegel tugu nok tati ari yang gak kena si patepang tepang sono di kanten mali sinarasi sesepuh lo bener seperangkat pamong desa lo bener mamaku sudar lo sinarasi aduh kang aja sing duwe video sosti najan dilai-lai yang kerara lali dilali purasi kang aja no kesu mungkin lawas gula nasi tambah kalipo. Astagfirullahaladzim. Manusia urip ning alam dunia kudu ni sadar diri. Yen ora bisa nyadari atas keuripane isun dewe. Selalu awan bengi cekcok bae tukar bae isun isin dipandang mata umum. Seorang istrine Kakang Prabu Siliwangi kok nyontoi kang ora bener maring ambarak yate. Padahal isun kurang sepira lebih ngebakti karo sing dadi suami. Bengin-bengin Kakang Prabu sampeyanku berpaling muka karo isun sing dadi istri lagi durung duweni keturunan. Kok saat saiki isun nus duweni keturunan kok kena ngapa sampe berpaling muka. Entah sampai dua rencana-rencana apa yang dia permasalahan gelar wajah kalau isun sih sebagai istri. Tapi kok kenang apa isun sih orang dadi ngerti nih eling-eling isun lo waduh diaduh semu kenawa anak bermawa nyanyan bayi manusia masyarakat kuasa kadrasi urip ning dunya nek kula nesi mungan anya maya sejuma lalungan. Apa maning Kakang Prabu kan sebagai sipate pimpinan kang anak ing pajajaran gawe contoh gawe suri tuladan abarakat anak ing pajajaran. Tongborok sampai gumong konon saat saya ini gawe contoh sing ora bener kayak isun sing bagi istri asalkan isin karo ambarakyat aning pajajaran sampai isun wanti-wanti ini galakan saking pulau batak rawang tumeka aning pajajaran karena apa sumpah lan janji sampai waktu sanalika sadurung aminang lan gawe istri isun janji ning adepan wong tua isun janji ning adepan panrama isun gelem dikawin kenang sampean kang mas Prabu Siliwangi namun isin duwe jalukan padahal isun wanti-wanti ngomong lawan sampean tapi saat saking ikar saking segala janji berarti sampean kulan jalin siluncat saking omongan sampean ngomong esok beli kena kanggo sore ngomong sore beli kena kanggo esok isung sing matang dari pikiran awan lan bengi kok masa iya tak mas
saking ingkar saking janji sampean. Isun isin rasa tung ke bumi kelawan langit. Yen uga isun wak ngenawen si nganti jadi bayangan yen pengikan nganti jadi pikir. Kaya putek ning batin kaya putek kadang-kadang sampean kangas ngomongin yang isun ayun yai pada berpaling agama maning anak yang agama kesangyangan kok kenapa ucapan yang ngomong sama konon apa orang kelingan wangju janji masalah ucapan dan ikror kalau isun kelawan samping isun gelem dikawin nang sampean waktu bengeng jalukan isun sampean dituruti sampean kunuruti agama isun agama Islam kelawan isun ngucap janji kelawan sampean jaluk mas kawin isun lintang kerti dederetan kang anak ing tanah suci sampean nuruti atas jalukan isun ku kenang apa saiki sampean agama selalu digoncangkan selalu kanggo urusan ora pantes kok Kang Mas. Ora pantes kok Kakang Prabu. Masa iya isun dua atap satu agama. Dua ranjang bab agama. Kenapa ikut menongkonon Kang Mas sauripe? Bar sampean murtad kuwi sinar ngasi. Mamaku sudah monek Kang Mirenya kene buku e kendi. Wadali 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 mali Kang hormati. Wadali ni kang hormati saya. Berarti sampean sipate awak uripe murtad jane kaya konon Kang Mas. Isun mau ngingkari janji lawan ning adepane wong tua. Sanajan lahir batin selalu ngingeti batin Kang Mas. Sumpah sampean dibakal ngomongnya ingkar saking janji. Lahir bisa mungkin tapi batin orang bisa dipungkiri. In ugane mengkoron sampean omongnya berarti orang kena dicandak omongnya sampean saiki. Berarti ucapan sampean itu cuma hanya kanggo jembatan sate katepen sampean pengen berpaling agama kesangnya. Isu nembe ngerti saat saiki Kang Mas ugane mau konon. Kitir ning dhuwur gunung ning wite nagasari pikiranane kan kaya bingung ora ilang lawan pranti bos wedhus ya genggadingan pikiran anak kaya bingung orang iro kelawan ganti kelingan si bos gadingan kenang sayang ngomong kelawan isun yen awakmu beli gelem nurti atas jalukane is Kakang Prabu wis isun si rumah tangga pengen pegatan bae. Ora apa-apa waktu saat saiki bokat pegat pisah karo laki ora apa-apa. Daripada awakmu pegat pisah aja karo isun, bake tak wayu. Ora sanggup kepengen wayu anurip. Tingeling astagfirullahalazim ajar tinemat nemu ning anak put. Memang kaya-kayang kali isun urip e rumah tangga pengen si aja sampe gawe sengsara ning anak lan putu ada sampe tumadi ana ning badane isun kok dingin kami mau ngomong dibaca dingin iki surat sing sore malah dituntut isun orang pengen karo wong cilandak surat iki ka saking mamaku Sudarmo sak uga karte ketinggalan kanggo mamelora atik
spesial kanggo Bunda Mayang, Bunda Wayang, Bunda En sing celeng. Spesial kanggo Kang Ajo sing duwe shooting. Aku bos gincuk. Pelem gincuk kene, heeh. Tidak ketinggalan kanggo Kang Kumis, Kang Kumis, Kang Kumis, Kang Kumis, wong sing paling sayang. Anggo Kang RT atau Mamai Dewi, Mamai Dewi siang Sleman. Buka nok titine. Beli ketinggalan mani kanggo nok Rani lan AA Prengki. Saking lo bener ya pamong desa lo bener. Ora ketinggalan kanggo mimiku lan mamaku we. Kanggo Kang Kumis. Senajan piben bae kok tetep mong ah. Pengen rumah tangga dhewekan mong aja sampai isun rebutan lanang senajan wong ganteng pirang-pirang. Tapi pengen wong lanang sing paling eman, sing paling sayang. Los bae pirang-pirang wong lanang kita biar perebutan wong lanang. Nah. Sapa kan ora kelingan agung ae. Iya Sugeng. Diputer nang rebutan lanange kanggo mimiku ora ketinggalan kanggo mamaku we kanggo Kang Lurah atike. Ayo nah. Kangge mimiku coba pirangaken mimiku lan mamaku we.
Persib. Putra Persib. Putra Persib. Nyanyi Mama Kuwu. Atur nuwun Mama Kuwu, Mama Kuwu. Aduh. Aring layane pemuda-pemuda ku keder kita tuh. Ya, sing penting aman, damai, tentram ya sayang. Aja perlu ribut, perlu kedamaian. Sebagian baik kita meribut ribut sabocaan. Apa sih? Hah? Ya, ini kok. Nggih. Iku lantosi. Astagfirullahaladzim. Wis. Tak aja sampai murka. Aja sampai murka timbul emosi bukti ini sampai kaya ngono. Pak Prabu, sekali sadar saya. Istri sampean iso ora sampean iki. Bisa kacana kaya apa? Iso tetep. Tapi tinggal duwe sampean. Astagfirullahaladzim. Ya Allah ya Gusti kamaulah selang asu. Semoga anak toyoku segala keselamatan yang kakang Prabu. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Wis iya jare kisun gak sampean ku. Astagfirullahaladzim. Nutugi nafsu sampean kan mas. Bukti nen sampean iku saat saiki. Sampai gak diwujud. Istighfar, istighfar sayang. Ngeyong, kok masa iya sih? Kakang Prabu sampeanku sampe nimbulaken emosi. Ora kelingan omongan sampean sumpah janji ning adepane Subang Keranjang. Wong wadon macem apa? Macem apa? Wong wadon model apa? Wong wadon ngadiraken apa? Anggurang-gurane ana ning tengahing dalan. Ora mengenal ning situasi lan kondisi. Beli weruh ana sang suami ladik dikrudung ning kesedihan. Beli weruh ana wong lanang lagi duweni maksud-maksud kang tertentu. Beli weruh ning sang guru lagi duweni pikiran sing ora-ora. Ndeleng wong wadon ning tengah dalan krak-ngkrek joget-jogetan kaya duduk garwane wong agung, kaya duduk istrine wong gedhe, kaya duduk keluargane wong berwibawa. Prabu Siliwangi tentune sira lawas. Rumah tangga kelawan Prabu Pejajaran aku wujude mengapa lan kenapa. Ora ilok kelawan pranti, ora subran kelawan sabrit, menghadap kelawan sang istri kelawan anim bulaken amarah nafsu kang gedene luar biasa. Laksana api kang membara, laksana api kang menyala-nyala di hadapan sira lawan ganti wujud macan putih. Tentune sira rasa tanda tanya, tentune sira rasa kaget. Lawas rumah tangga menjalin hubungan, membangun magliga rumah tangga kelawan Prabu Siliwangi.
tapi agak sontak kelawan dumadine macan putih. Tentune Sirawis memahami, tentune Sirawis mengerti bahwa Prabu Siliwangi lamun angganti wujud kelawan wujud macan putih salah suwijine ajen-ajen aku, berarti wis jelas Prabu Siliwangi anduweni perkara kang ora pantes duweni tujuan, duweni renungan, duweni pikiran kang terselip lan tersimpan marang batine Prabu Siliwangi. Tapi kenapa sira seorang istri ora mengerti ning gerak langkah tumindake aku kang minangka dadi suami? Apunten Kang Mas, cukup sampean ngomong. Gentenan isinan ngomong lawan sampean. Semangsa ne wadon aninggalaken saking panggonan. Berarti isuk ngomong tukar, ngomong jogrek lawan sampean. Jereo isuk ngerti perasaane sampean. Sampai seorang prabu, seorang pucuk pimpinan hak anak ing pajajaran. Apa bener gawe contoh kaya orang karo ambaraken? Tukar esuk, tukar sore lawan istri. Mong isin Kang Mas, apa ulun isin mangkat sak panggonan? Jar dewe kusun mong tukar lawan sampean. Isin pandang mata umum, isin pandang masyarakat. Seorang istrine pimpinan gawe nyoto ini ambaraken Kang ora bener. Tukar esuk lawan sore apa maning rayate? Mok pimpinane be mong konon cik. Nok Subang Ranjang. Ya isun. Tentune Sirawis mengerti. Ora setahun rong tahun. Paham? Wis puluhan tahun isun rumah tangga. Iya. Tentune Sirawis memahami ning gerak langkah maksud tujuan ning Prabu Siliwangi. Lamun sira memperhatikan marang gerak langkah tumindake sang suami, tentune sira wis mengerti. Lamun wong lanang manjing ning kamar mandi, tentune nyah antuke nyah sabune. Iya. Lamun wong lanang manjing ning dapur, ning meja mangan, tentune wong